dadosaken kageting Semar Badranaya. Den, ndara kula patih sengkuni wonten kawigatosan menapa? Badranaya anak-anak putra kandrung sumber mega sengkuni tulinan pudutan dawa kempyang kembyung kembyunge wong ayo bumbung jelena sengkuni kaya wong udutku rantrandune iya Kakang Semar Badranaya Kakang Semar Badranaya ngaturna bekti wis tak tampa ndadekno bungaing atiku semono amung salam taklimku tampanana nggih Den sampun kula tampi iya Kakang Semar weruhana ora ana pangarsaning pamongan negara Ngastina mung kejaba Patih Arya Sengguni ya pepatih dalem negara Ngastina Kakang Semar anggonku jumujuk ning Klampi Sireng sepisan nyatakno marang tata gelaring kelurahan Klampi Sireng sing ujaring Klampi Sireng iki den rengga nganggo kepetetan kang endah sarwa edi peni gawe nemsemna kang padha nyawang ya wiwit tak dhewe liwat ana ing gapura ngarep mang wis ora nguciwani kabeh kepethetaning ewa semono kaping pindho aboting anggonku kaduta kelawan Sinuwun Prabu Suyudana tumrap Kakang Semar Badranaya wadadah iki ya komplit ana keraputi barang iki ya Bagong Wuri Mangyana Antarjantasena Gatotkaca pisan padha kumpul manunggal ana ngarsamu Kakang Semar Badranaya nggih kaduta napa Den kalih Sinuwun Prabu Duryudana Kakang Semar weruhana yen Kakang Semar iki kondang kaloka dina iku uga pisan mbangun Klampi Sireng nganggo kepetetan kang sarwa endah sarta edi peni kaping pindho ngumpulna para nom-noman para putra pendha kabeh kok wulang nganggo kabeh ilmu kang tundhaning bisa pinter lan wasis sing samubarang lah kersaning Sinuwun Prabu Duryudana Kakang Semar nek Kakang Semar wis kondang kaloka minangka pamonging para Pandhawa saiki blendere Semar iku bakal den angkat kelawan Sang Prabu Duryudana ora dadi pamonging para Pandhawa ning dadi pamonge para Kurawa lho ngono Kakang Semar enak gatik gak enak lho mula nek Pandhawa pira bandaning Pandhawa sarta donyaning Pandhawa iku lho pira nek dibanding lawan Sinuwun Prabu Duryudana tak kandhani. Mula manuta dina iku uga bakal tak boyong menyang negara Ngastina Kakang Semar Badranaya bakal sinengkakno ing alur dadi pamonging para Kurawa Kakang Semar. Den nuwun inggih mboten Den nggih namung Pandhawa sing kula goceki Den. Gong, bapak ono mau ya Pak kok meneng ae wadah iya mau. Lorotan eli mamula nduk ndi ae nek Patih Sengguni kuwi penggaweane gawe panas ae. Kumpulan apa nek ana Senggunine mesti wadah wis.
gak kira aman apa manono sengkune telu ngono wis wah maren padha karo nggugah asu turu obrak-obrak tawon madu tawon niku nek diobrak-obrak dito dintup temen ning obrak-obrak gosek lah kok enake kondo nek ndara Pandhawa iku pira bandane iso nyenengmu mangkira Semar ya mara tuwa mbah gono patih sing pinter mencuk lambe nekuk ilap nek gak patih Arya Sengkuni lho iya digawe iga iso digawe iya gono patih sing pinter melintir omongan apa nek gak patih Sengkuni mbok ala Bagong karep apa mripat melotot sak terbang bolong ayo karep apa wah dadah pun mboten nrimo iya nak Kong ojo pisan-pisan kepencut barek iming-iminge patih Sengkuni dadung alus jala sutra ngono lemes guneme mo gono critane wong jange mbujuk iki guneme kasar mesti enak-enak halus menjanjikan alias gelembuk lho mesti enak-enak halus menjanjikan tapi mburi-mburine brek lho mangkane riko ojo pisan-pisan kepencut ujare patih Arya Sengkuni wong Sengkuni alah waduh Bagong arep apa gawe panasing kupingku patih dalem negara ngastina patih Arya Sengkuni sepira ing ngatasing Bagong wong cilik wong angklik lungguhmu dengklik mari basane wani kelawan patih Arya Sengkuni 1000 Bagong gak mundur jangka iya Bagong mangun dimongso kurang ajar wani nyamah wani jambal kan patih Arya Sengkuni rampalan jaba mantramu tokno kabeh kasektenmu Bagong ayo tandingono mo kartoman wadur sasana Bagong mripate mlothot terus mumpung durung ya ramane melayu ngibrit gak wurungane metuki rombongane Sengkuni Man Ndara anu man iya Bagong ana patih Sengkuni lambene sak enake dhewe kok Anoman kok meneng ae Ndara Gathotkaca kok meneng ae padhaan iya Bagong anu lho lak ngono oleh golek walesan ana waya patih Sengkuni sak enake dhewe ngomong Bagong kok turu ae lho kene bales mo Ndara Anoman Ndara Gathotkaca kok meneng ae bodhoan langsung siaga satu tibane lamun tanpa den mun lali embun telendho sato sembrono nggih den sak beja-bejane sing lali isih meksa beja sing eling lan waspada mila kados pundi kemawon patih Sengkuni niki golek perkara sing dadi mung bakal njegal kekarepaning Semar Badranaya kang bakal paring wepeling marang kabeh para putra-putra Pandhawa kabeh iya Ima Ndara kula Antarja Ndara kula Antasena aja ditegakno Anoman kalih Gathotkaca wau mila Semar Badranaya sawetawis manjing wonten ing sanggar Pamuja Brata anenuwun mugi lulus rahaja ingkang dados panyuwun kula nggih Den ana sabda pangandikaning Semar Badranaya tindak njok saking palenggan alon anggenjur mampak lir Sidarum Patrapira
Bramah tamah kelawan para sedulur pandemen kabeh sing ana nggone kantor Balai Desa Sawo ngene. Iya. Yeah!
Karno. Kurang sigap. Oh, Bung Karno. Oh, Bung Karno. Semangat ngono kok menyebut pahlawan proklamator kok. Pengorbananmu, Pengorbananmu, pengabdianmu, pengabdianmu untuk NKRI ku yang tercinta. untuk NKRI ku yang tercinta. Wah. Merdeka! Wis mati 17-an kok iso. Yo. Karena proklamator Indonesia sejarah kemerdekaan menyambut kita rakyatnya para belok presiden Indonesia. Walau angin mengguncang, Ombak menerjang. ombak menerjang. Wadah, kok menggilan menek suaranya lek. Akan kudayung perahuku Akan kudayung perahuku menuju Pulau Harapan. menuju Pulau Harapan. Oke. Ya, lanjut. Karena proklamator Tunggal Esa sejarah kemerdekaan menyambut kita rakyatnya para belok presiden Menggilan. Kaya paut sawo besok masuk pagi anak-anak. Libur 5 hari masuk ya. Yung biyong mumpung ketemu kelawan empro sedulur sing ana nggone sawo jetis kene. Ayo ngaturno silaturahim. Ing adicara bersih desa utawa sedekah bumine diwilujengi selametan bebarengan namung yaiku ngalap berkahing Gusti. Muga-muga keturutan kang dadi kekarepan ning dilebih ning balak sengkala sak lami-lami. Yung biyong ing nuju adicara lembukan sarta cangikan iki ayo ngaturi gending-gending manasuka muga meranani jroning ati. Nduk limbuk ngene ya Lim. Iya, Mak. Alah, pirang-pirang terop.
lembukan mek sik loro pirang-pirang dina lembukan belas gandeng wengi iki request panitia Bagong muga bapak kades sing kersakno nganggo sesi lembukan ya gak dadi bae pengopo ya iya mang ya sampai setengah rolas lagu-lagune bayo pisan nak iki ing nganti terus dekah bumi utawa sedekah bumi pisan kadang sawu kene nganakno syukuran ana ngarsaning Gusti Kang Maha Suci ya Gusti Kang Maha Agung muga-muga niat kang ikhlas lahir terus ing batin kadang kusawu kabeh kinabulan lan kasembatan tinebening balak lan sekalane cepat rezekine rineksa seger lan kuwarasane amin ya ki semanten mboten kesupen kula caos hormat dumateng Bapak Kepala Desa Sawo ki Bapak Yasminto ngono Kang Katempen go nate nimbali awake dhewe sak rombongan nalika adicara wali matur kitan sunatan wis suwe sadurunge corona suwe titik ya semanten ugi sedaya jajaran pemerintahan Desa Sawo kuwi Bapak Kepala Dusun ugi Bapak Bagong Boyo iki minangka pangarsaning kadang panitia wiwit awan mau ditengarani ana ing punden Mbah Mundu lor kono ngono mak ya semanten ugi kadang-kadang kula sedayane sawu ingkang boten saged kula sebut setunggal-setunggalipun ngono mak awake dhewe lawas sapa sawu lho nandi wong awake urusan gong nang sawu nandi maneh wiwit taun 96 wis sapa sawu kene wiwit Bapak Taji almarhum Pak Parwi Lek Siaji blendere Pak Samyaji uga wis kapundhut kabeh saiki garek Mas Dedi ya ya aku melu urip-urip ananing bengkel gong iku go ana iki wilayah wetan iki Mojokerto kene liyane wis ana maneh ana nang wilayah kulon Nganjuk Pengulon ngono iki mula gongku rong perangkat sing ireng karo sing abang iki ya entep Mas Dedik sing ndukune kok sing boboki ngono ya iki diaturno kelawan sedulur kabeh ya kanggo pambukane ngatur kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa lan jajaranipun sedaya. Oke, apa kira-kira kono, Nduk? Dikawekno dhisik apa uler kambange ditretekno, uler kambang ditretekno. Gak jula-juli tok sing tretek, uler kambang ya ana tretek. Terus pundi Mbak Yu tetep gonge 5 napa di udik dimudikno dadi 6 tetep mawon. Mo cici monong cici rara cinem momo breng tumpuk-tumpukno bumbung wadah rawon dibumboni dintup tawon ngarang semi apane iki lho iya yo wong ular kambang leren buka catetan ki ya suwe ketoke gak tau tanggapan ular kambang campur sari gak tau ngonekno ular kambang ya wah iya ya ya yuk ya diaturno marang para sesepuh kabeh muga-muga dulur sawu kinabulan lan kasembatan pisan rasa syukur marang panguwasaning Gusti Kang Maha Agung kaping pindho ngawruhi para sesepuh ditengarane nganggo selamatan bareng nggone punden mau ngono ya Mak Nduk kudu dikawruhi anane wong saiki ya jasa-jasane sing sepuh-sepuh bengen ya ya neng suarane kok meh ngono Melek grek niki. Iya. Kakan kanggone bapakno. Nggih, kanggo esuk terus.
lekning donya sae datose aja lali lemas kowe gotong royong nyambut gawe ya ayo mas nganti ana wong mati balik ning donya ciu gambar manuk aku melu apa entuk ciu gambar jago aku melu apa kanggo ya ayo mas ora butuh kae-kae ora butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe ora butuh apa-apa butuh kusabar naremo ora pati ayu nanging rada manis nyelah ya mas maneman ramane Iya. Kono blendere Mbak Witon. Yuk. Lala. Ya, ya. Barang-barang butuh kupikir sing pandang ora butuh kae-kae Gawek no wolu-wolu nduk. nyambut gawe ya mas Ya, Nduk. Jum. ayo Lene. sawakane sing rukun karo kancane Lala. Wes. Ai. janur gunung ukur ran puter pinoloh prikuni cakak radio kotak matik bojone loro ya mas gandes luwes sak soleh sing manis kowe dhewe jarwe jalma-jalma kaku datar jiwa
wong iki kending-kending apa Mbak Yu? Ugaku gedhek walu-walu. Enduk ati dadi marem-marem. Merga gedhinge walu-walu. Najan bunga susah Aku tetep guyu. prayogane aja Aja gampang nesu. yen kowe gampang nesu Tumrap awak dadi guru. wong sampean melu-melu sapa Ugaku melu sing sayang. enduk pikir dadi padang-padang Merga kepemas golek sadang makan. najan bunga susah Aku tetep nembang. prayogane Aja sak keprana. yen kowe gampang kebranang Uripe gak suram. ceko dulur sapa sing esuk-esuk wetenge senep sapa sing esuk-esuk wetenge senep panganan puse jambu klothok 2 menit waras esuk-esuk metune kok titik cerat-cerit iku jenenge anyangen jare mbah-mbah biyen cangcangen jempolamu barek merang 2 menit waras dulur sapa sing duwe cicilan Kula Pak. ono ae Angelo Bang Mekar. lambene kok iso mosok sih wah bendina tanggapan kok iso Oh iya bentino ngapalno Pancasila ngae mon. Nduk ya iki sadurunge maos WA ya request kono jum karo Leni dikawekno caping gunung diaturno kelawan kadang-kadang lan pandemen sedaya kang sami ora rawuh menika saking Bapak Rus Bendung wah Jetis Mojokerto Nggih. Tresno Waranggono wah iya nggih Segang dalu. Iki sing ngerameni ya teko iki. Cak Ambon. Karo ponokawan. mbok bilih mangke Bapak Bagong boyo Nggih. badhe nyekar piyambak semonggo Semonggo. menika ingkang ngersakaken adicara lembukan panjenengane lho Nduk Nggih. ya kang 5 ngono Sapa Bek Tampi? Kira Bek Tampi. Dempere padha, Bek. siapa Bek Tampi. oh alah oh iku jenenge ketok-ketok Ketok-ketoken nggih. ketok-ketoken nek nemen dadi ambu Ambu-ambun. niku nduk irung nek ambu-ambun Lah, nggih. niku. Iya temenan parah nek wis ambu-ambun iya wis ayo Sak bengi Oke. Ayo Pak Lurah. Uyek-uyek ranti ana bebek pinggir kali, nutuli pari sauli. Ayo, nguyek. Iku lho, wonten Pak Lurah, Bek kudu arep. Ngono. Nggih. Nggih. Ono. Ditawak-tawakke ngeten lho. Ji. Ro.
lu hei. Ki mang caping gunung ya, Nduk. Nggih. Ya, tengarane nek caping gunung iki biasane nek cukup nggak isyarat tok, Isyarat. nggak perlu caping gunung. Ngene wis ro. Lho, Caping caping. gunung. Iya, iku caping gunung. Nggih. Lah nek ngene. Pupur wangi. Pupur wangi. Nggih. Iku gendinge pupur wangi. Nggih. Nek ngeten. Apa iku? Kekil telung mangkok. Arek gitu paneng kok. Kaki tiga lah. Ya adem panas. Kon di mang rek. Yen memaja monganggo janur kuning seka Ji ro lu hei Nginteri beras. nggih Tempe rada ombo titik. Sopo mau kondo tempe kok sak embelak. Tempe sopo? kurang munggah aja ket mau wis kudu iki kebelek Parian. dereng Durung kok iso. Kembang wae waton Ya. panas udan Ngono. Pari ono yang semangat, boleh nakal tapi membangun. Loh, Parian. iya. Ngono. Spontanitas boleh manfaatkan ya sesuatu yang ada kono. Sawangan apa sing ono. Ya, pemane ono selentem tabuhe njeber, atine ayem lungguhe. Jejer ono meneh. Ya. Ana tempe diiris mengos. Kacok selawe gak kaya sing brengos, oh ya kenek. pring bumbung Apa iki, Bang? pring bumbung Oh, breng bumbung. nggih bumbung Citane putu. wadahi bakmi arepe nembong Ya, malah diulemi kok iso ngono. nggih sakno Sakno. dipujuki ae Kok gelem kok. Kono? Ya. Len, nggih pariamu yang terbaru. Ya apa kira-kira? gado-gado Waduh gadung. di mak Mbak Depi Lho ya. Mbak Depi ku sing ndi? niki lho Oh, yang nomor 2. yang cantik Made in sekali seperti Kesamben, bidadari Jombang. nggih Kidul alah kali. Bu alah Kidul kali Brantas. Boyo. warga sawo mugi pinaringan rezeki Amin. amin iki oleh rezeki aku Ngono. nggih anteping ati Dilumpukno nek wis Nggih. akeh. digawe tumbas seragam Ngono. Ya. Ya, ngono
Mbek ni situ engkas. Sapa Nur ketok iki Iya, terakhir. kudu arep Mbak iki. Devi ya Wis meneh. guyang, Ya. guyu. Ya. Wingi Nur. gak iso guyu. Nur. Gak iso Awakmu gawe parian sing ngancam isine. sing ngancam. Iya, ngancam. Mboten Ya kok. apa? Kak. Mboten ngancam. Kono gawekno. Kula gak wani kok. Jare awakmu kok. Jare kudu bales aku dendam kesumat jarene. Ayo. Saniki ya, Kak serok, kak sotil. gak serok, gak sotil, Kak melok ya, Kak. kentil. Umpamane ngono. Nggih. Kak sotil ya, Kak erus. Kak kentil aku gak. Ngurus. Umpamane ngono. Nah, yo gelek neh kok ya. Ya ngono. Pitik walik, Oh, pitik balik. nguntal watu. Goblok pitik iki. Watu Ayo, diuntal. Liyane. Ayo. PT gak de utek iki. Liyane akeh Iya. kok iso. Wis stres kok. Pitik balik nguntal watu. Ngono ayo. Pitik walik, nguntal watu. Iya. Heeh. Wis nganggo gaya molak-malik. Nggo gawe molak-malik. J. Kok ora metu. Wis molak-malik kok gak metah-metu. Nggih. Oh, sik. Kok sik. Apa awakmu niku? Iso gelar kudu iso nggulung ndok Oh, siak iya. ndok ditok. Kudu no. Apa iku? Nggih. Mbek wong goreng peyek Boten. dibolak-balik. Boten. Apa iku? Ngutik Eh? celengan. Ngodik Celengan. Oh, dikocok siok piok Nggih, terus di ini gak iso metu kricikan duwike. Nggih. Ngono ya kena. Dek gede-gede tok kayake. Sakjane gak ngono jare jum pikirane mrono. Nek nur celengan. Kono Sing nduk gendang tutupno. niki. Sing gendang mboten ajenge niku parian sing gendang. Ono? Nggih, Oh, nggih, iya. sing Eh, gendang. Ayo Cak Yanto. Ayo Mas gendang. Kapan iku gendang? Prasa moko panjak gak pepek ta pariane kok iso. Panas sudan aling-aling jeping Oke. mi sumur ala caping gunung ya lah ya mas ya lah ya mas Natyan waton sarata Suara suling kumandang suarane. jeneng lali kekulane aja lali agamane salat lima waktu Inup maneh banyu Diaturno kelawan kadang sedaya ya, Nduk, sing padha wewungan lan melekan wong iki. Kena kaplakno sik. Di jaman Jawa jarak kelingan anak-anak yen tak openi ring saiki ana
sapa ning gunung tak cedengi seko jagung yen mendung tak sinehi jeping gunung segede bisa nyawa konang desa dadi reja dene ora ilang nggone padha Dijaibong dangdut. lara ya ayo Mbak Ju. Yo. Tutup non, Nduk. Nek gak entek pitike ndak matek. sekar bisa nyawa kono besok dadi hajo ora ina kone padha Oke, terima kasih. Duduk manis kembali. Sadurunge minangkane yaiku request Bapak terus sing saka Bendung Mang Tresna Waranggana ya bertiga Mbak Nur, Mbak Devi karo Mbak Lisa. Ya, kono buatkan yang nuansa Banyuwangi. Oh, ya nek mang kerajakan ki gelang alit mang wis dereng. Oh, ya. Salam dumateng kadang kula pandemen ringgit Purmo Gagrag Jawa Timuran. Ya iya, ingkang saking Kupang mbok pilih kang saking Pasinan, Boyo Bendung ugi Penompo Sukorame ingkang kala winginane kula wonten daleme Abah Yanto. Oh ya, Mas Jainul. Ya. ayo Pak Rus Ayo. Ugi mboten kesupen salam kula dumateng
Kadang kula ki Suwadyana sak keluarga. Oh iya, manten garwanipun sampun kabundut Mbak Sundari. Oh iya. Mang nyelang gayore Pak Wadyono. Cak Wadyono, Mas Wadyono. Ya. Nduk, kilang alit sewangan. Ya. Pak Rus dulu. Oh iya. Monggo Mas Tresno Waranggono. Oh, Tresno iku sayang, Waranggono iku sinten. Diam-diam. Namung judule niku. Menaruh hati pada salah satu sapa ya kira-kira ya. Pak Ros, Oh. jenengan statusnya pancet napa? Pancet. Padha karo aku ngono. Umur bisa bertambah tapi semangat tidak boleh berubah. Berubah. Rempeyek ngubungkur dibentar kelaras tambah tuwek. Seger. Seger waras. Waras. Nggih. Oke, ya kono Waranggonone ditresnani. Ya. Ya lo ya. Monggo tarai. Ya. Topine ku sing garai kok. Tenang. Iki. Hayo yo. Bersama Top Hit si topi hitam. Hitam, hitam. Yo. Thank you.
Matur suwun Pak Oke. Ros. Matur nuwun Bapak Ros. Oke. Matur nuwun. Menika perlu kapuningan bilih dalu menika dipun giyaraken mawi Padang Bulan TV. Oh ya, Padang Bulan TV. Ya, kangge kadang-kadang ingkang memantau lewat streaming sugeng dalu lan sugeng pepanggihan. Ya, ya kanggo pungkasan ngatur ya, Nduk. Kono gawekno. Pungkasan ngatur kayak dilanjut kaya ngopo laku jantran lakon. Request anteping ati. Ya, wis kata apa? Anteping ati. Ya, kayak dilanjut kaya ngopo? Babareng lakon, ya. Anteping ati. Kersane katang panitia mang limbukan sik anjene Kak gara-gara ya gara-gara ning kok tetep ana situk loro. Ya. Ya.
Bali bertiga kurang langkung engko dipinangkani maneh nggone gara-gara ki mang uga ana sing ngersakno gelo lagon gelo ngangge Rama Samboyan kepangan. Oh iya iya. Ayo ayo Nduk, kaya ngopo? Disemak kaya ngopo? Babare lakon ya Nduk. Ayo Mak.